Halo rek, malam tahun baruan identik kan karo bakar-bakar. Kapan maneh awakmu iso mangan daging jupuk sak puasmu koyo ngene regane cuman 100.000. Kuwabe daging iso mbok jupuk bebas sak senengmu, bahkan ono wagyu beef. Dadi malam tahun baruan tak sarano mampir mrene ajakan keluargamu serta kanca-kancamu bahkan pasanganmu. Ndek kene awakmu iso mangan sak puase dengan menu lebih dari 100 varian rek. Ono perdagingan premium, ayam, aneka suki, wis pokoke lengkap kabeh, totale 100 lebih yo. Wagyu beef njupuk dhewe sak puasmu sak senengmu, aneka perdagingan ono sing dibumbui bahkan si ori yo ono. Suki, sayur, kuwabe njupuk dhewe sak senengmu. Hargane ku cuman 100.000 termasuk PPN. Lengkap karo area snack station sampai ono menu hot buffet nih rek. Gak cuman makanan tok, nang kene minuman yo tersedia lengkap bahkan ono es krimi pisan rek. Tak sarano rene tanggal 31 Desember 2025 dari jam 9 malam sampai jam setengah 11 malam rek. Mangan sak puase nang kene cuman 100.000 per orang wis termasuk PPN. Anggone strategis di sampingnya Taman Bungkul jenenge Bull Grill. Langsung tak sarano reservasi minimal 4 orang. Mangan sak mledosmu sak tuwukmu cuman 100.000. Langsung elek pengen reservasi langsung hubungi media sosial mereka iki yo rek. Dek kene panggone mesti ruame. Wong-wong soalnya seneng mangan dek kene ku lengkap. Apa maneh daging pergrilan iku sangat menggiurkan. Dagingnya kabeh premium sampai aneka ayam, seafood semuanya lengkap rek, iso digrill dadi siji koyo ngene. Pilihan sausnya pun bervariatif dadi awakmu iso nyampur sesuai dengan seleramu. Sambil ngenteni ngegrille mateng nang kene mangan sushi sik paling enak sih rek menurutku. Dadi all you can eat ndek kene kuwi termasuk karo ngesuki rek. Lumayan lo iso ngegrill ngesuki, awakmu bebas pilih sak senengmu. Lek ngesuki ndek kene aku seneng gawe kuah tom yum mereka sing suwedep banget iki. Hawane Surabaya kan lagi adem titik soalnya diguyur hujan saiki. Nah, paling enak iku ngesuki anget-anget koyo ngene rek. Mari ngesuki sik kurang puas mangan aneka grill-grillane sing wis mateng iki. Dadi lumayan kan malam tahun baru mbadi tok awakmu cuman 100.000 termasuk PPN iso mangan sak puasmu sak warekmu. Dijamin mulih malam tahun baruan awakmu bakalan warek sak warek-warek. Nah, lokasi niki panggone pas banget di sampingnya Taman Bungkul Surabaya. Mungkin sebagian wong Surabaya gak asing karo sing jenenge Bull Grill Resto rek. Nah, Bull Grill Resto cabang Surabaya iki ono di Jalan Taman Bungkul nomor 19 Surabaya. Promo malam tahun baru iki berlaku di Bull Grill Resto cabang Sidoarjo. Tepatnya di Jalan Kavling DPR 1 Blok B7 Sidoarjo. Wes cepetan langsung reservasi minimal cuma 4 orang aja, per orangnya 100.000 malam tahun baruan di Bull Grill. Langsung rene ya rek gas kan.